Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatul la yu'minuna biha. Qul innamal ayatu 'indallahi wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marrah. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa aqsamu lan padha sumpah sapa wong kafir. Teng mriki ay kufaru Makkah tegese kafir-kafir Makkah billahi lan atas nama Allah. Jahda aimanihim kelawan tenanan-tenanane sumpahe para kufar. Ay ghayat ijtihadihim tegese banget tenanane kufar fiha ing dalem aiman. Rupane sumpah la in ja'athum ayatun. La in ja'at iktine lamun teka hum ing kufar apa ayatun ayat mimma saing perkara. La in ja'at lamun teka hum ing kufar apa ayatun ayat mimma saing perkara iktarahu kang njaluk sapa kufar. La yu'minun nabi iktine padha iman sapa kufar dia kan ayat. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar innamal ayatu indallah. Innamal ayatu ang sunati biro-biro ayatu indallah menurut kersane Allah atau menurut ukuran cara Allah. Yanziluha atau yunziluha nurono sapa Allah ing ayat kama kodine perkara ya saru kang kersane sapa Allah ing ma. Wa innama ana sunati ing sunnadirun wong sing ngekeki peringatan. Wa ma yusyirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Wa ma yusyirukum wa mau te apa yusiru iku iso merohno apa makum ing sira kabeh. Ayudrikum tegese merohno apa makum ing sira kabeh bi imani lan iman itu sak. Ida ja nalikane teko apa ayat. Antum tegese te sira kabeh lata druna orang ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono ayat. Sajane rasa dalika. Wa ma yusyirukum annaha satamne ayat idza ja'at nalikane teko ayat ulayut miruna ora iman sapa kufar. Mun niku makna setunggal gitu. Makna sing kedua ngeten iki. Wa ma te apa yusyiru merono apa makum ing sira kabeh. Zalika ing mengkono-mengkono ityanal ayat. Terus titik ngangge qiraah innaha. Satamne ayat idza ja'at ulayut miruna. Nah kira-kira napa annaha ya? Annaha. Jadi maknanya mau tidak mau harus dua kali. Nak kira kita kan annaha. Berarti dados fa'ile yusiru napa? Jadi fa'ile yusiru. Nak diwaca innaha berarti innaha niku istinaf berarti wa ma yusirukum wa ma ta'apa yusiru merono apa makum ing sira kabeh dalikal ayat mun titik. Terus innaha satamne ayat idza ja'at la yu'minu. Buat kalau terusakan, jadi maknanya tingkali. Kalau maknanya sing nganggo qiraah kita qiraah asin. Wa ma yusiru lan ora merohno wa mau te apa yusiru iku merohno apa makum ing sira kabeh apa annaha. Satemene ayat idza ja'at la yu'min. Nah iki pilihane qiraah sing dipilih Imam Suyuti wa mau te apa yusiru merohno apa makum ing sira kabeh dalikal ayat terus titik innaha satemene ayat idza ja'at la yu'min. Lima krono perkara sahabat Allah mesti apa mafi ilmi ing dalam ilmu insun wa fi qiraatin kita iklan tak innaha idza ja'at la tu'minu kita kan hale dadi khitab atau silakan kelawan dadi khitab bil kufari kedue pira-pira wong kafir wa fi ukhra lan ing dalam qiraah asliya bi fathi anna lan fathai anna bi makna la kelawan bermakna la au ma'mulat tan utawa khalidin amalno di amalno di mamaring perkara kobra kang sedurunge anah. Yang paling gampang di makmuli yusiru terus fa'ili yusiru. Wa nuqallibu lan wala amal insun afidatahum ing pira-pira atine wong kafir. Nuhawilu tegese mengalihkan ingsun kulubahum ing atine wong kafir ta'alino anil haqqi sanging hak. Ukurane fala yafhamuna mongko ora paham sapa kufar ing barang hak. Wa absarahum lan ngalehno ing pandangan-pandangane kufar anhu saking hak. Fala yusiruna mongko ora ningali sapa kufar ing hak. Kudu ora ningali fala yu'minuna mongko ora iman sapa kufar. Kama lam yu'minu bihi kaya oleh ra iman sapa kufar bihi kelawan ma. Ai bima tegese perkara unzilakan diturunna apa makna ayat sing ayat oleh ra iman awala maroten ing dalam kawitane
peristiwa atau kawitane keadaan. Manane wa nadharuhum lan ngembarno ingsun ing kufar. Manane natrukuhum tegese ngembarno ingsun ing kufar fi tughyanihim ing dalam lajute kufar dolalihim tegese kesesatane kufar yang maluna hale mamang sapa kufar atau ingkang mamang sapa kufar ya tarot dadu nanti tegese mamang sapa kufar mutahayyirina hale bingung kabeh. Terus didarasaken dawuh walau anna umpama sak temne ingsun apa nazalna nurun ingsun ilahi maring para kafir maka al malaikat ing malaikat wa kallama lan umpama ngomongi hum ing kufar sapa al mauta pira-pira sing mati kamak taroku kaya oleh jaluk sapa kufar wa hasarna lan umpama ngiring ingsun jamaah tegese ngiring ingsun alih ing atase kufar kula sein ing perkara kuwae tak kiring bulan hale berhadap-hadapan to hale madhep to hale bergelombang-gelombang kita mata ini iklan gemah loro kados kirai kita bulan jamu qabilan faujan tegese hale kelompok-kelompok wa bikasri qafilan kelan kasrai qaf wa fatil ba libalan muayanatan tegese kelawan langsung libalan jadi kirai kita no bulan iki wa fikiraten apa libalan maknane muayanatan tegese terang-terangan fasa itu mongko nyekseni sapa kufar bisika kelan bener sira maka nulimu maka ora ono sapa kufar yu'minu supaya iman sapa kufar lima krono perkara sabda kang mesti sapa ma fi ilmillah ing dalem ilmu Allah taala illa lakin ya sapa illa ayyasha Allah kecuali yang tong kersakno lakin ayyasha tetapi ini yang tong kersakno sapa Allah imanahum ing imane kufar fayuminu namung ko iman sapa kufar walakin aktsaruhum tetapi nek akeh kufar utawa akeh wong akeh iku ya jaluna iku padha bodho sapa kufar utawa walakin angel pancen maknane aksarohum akeh wong kafir walakin aksarohum akeh wong akeh apa akeh wong kafir wong gak sing goblok iku wong kafir apa umume wong yo umume wong kafir jadi tersangka oh berarti itu rujuk ya umume wong tak umum kafir ayo wong kafir yo goblok kafir berarti wong kafir pinter malah aki-aki wong kafir goblok berarti wong kafir sing pinter ora bocah ora tau mikir ayo nak umum wong kafir iku goblok berarti ono sing pinter daripada goblok kafir ayo milih ndi ada nih haji wangi no milah so sepenak jadi goblok ya jangan mikir pikir timbun rokok sekali mikir tangi turu mati ngebu lagi mikir caranya metu nak kelas di tengah nih caranya metu nak baru duit ijazah ini walakin na aktsarahum tetapi ini aki-aki wong akeh iku ya jaluna bodho sapa wong akeh utawa bodho sapa wong kafir piye zalika ing mengkono-mengkono iman iku bil masyiah ora bil ayat berdono dalika yang mengkono-mengkono mesti bener ya zalika ing annal iman bil masyiah atau annal iman iku biwiril mukjizat apa annal iman annahum la yu'minuna billahi milih dulu ya sekadung raro mun kula terus namanya ora terang badak terang lah tetep ra paham apa sing penting tak terang paham berapa wajib wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kabeh jalna gawe ingsun likuli nabiyin ing saben-saben nabi aduan ing musuh kama jalna di pangeran yo unik kabeh nabi dia musuh kama jalna kaya oleh gawe ingsun haula ing kono-kono kafir maka tak gawe ada ka musuh sira wa ibdalu lan batal musuh sange dawa aduan rupane musuh sapa syayatinal insi ing pira-pira setan sing rupa manusa maro data insi tegese napa fasek marut dari marit jamae marit marut jaga terus kamilin kamalan kan jamaah itu kan wasa anahu kamilin wa kamala terus kafirin kafaro fajirin fajaro maksudnya oleh jamaah oleh kayak ula ika humul kafarotul fajaro jadi jamaah kafir sing masyhur ku telu
kafirin kufar, no? Kafirin kufar semalim masyhur. Terus masyhur kedua itu diikutkan jamak mudzakkar salim kuliah juga kafirun. Terus yang ketiga itu fa'alatun, no? Fa'alatun terus kamilin kamalah kafirin kafaro fasikin fasaqah berarti fajirin fajara terus ulaika humul kafaratul fajar. Lan wong nak ngalim lughat niku maca Quran niku kagum. Kok kalu wa tidak wis ngaku. Wong sering maca Quran niku kalau maca Quran ping 3 nggih, siji lughat. Roh lughat tidak wis gawe. Nek wis ora ngarah yakin nek jam ngarah. Terus kedua niku makna. Terus ketiga itu lagi siapul kalam. Terus yang keempat kelima itu nganggu wali, jadi sabur-aburan tapi para pengira. Sabur-aburan itu serau usah nganggu manhat, tapi nganggu nopo ilmu wali. Sajane paling mungkin ke melok sing keempat. Tapi akhirnya ngawur tenang, no? Jadi ngawur tenang. Dan jadi dia yang paling terkenal itu kufar. Terus kafirun lagi nopo kafir itu pernah digunakan nopo Quran sekali. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan. Sayatinal insi tegese setan-setan manusa, marodatal insi tegese berat-berate manusa, wong manusa sing berat. Maroda maknane keluar saka aturan. Wal jinni lan marodah sangka jin. Jin itu. Ayo kira jin. Ora-ora. Iya. Pokoknya jin ya napa? Jin. Oh tak terang. Yuhi kang pareng bisikan waktu. Wahyu itu sakral ning kene Gus. Lan ada orang alim bisa ngambil lagi. Kowe muni wahyu kan sakral. Ning gone Quran kadang yuhi tinggu bisikan. Mergo yuhi ba'dhum. Coba jajal terjemah. Yang antar setan saling memberi wahyu. Jadi fitnah tenan. Oh setan kok wahyu? Iku kitab inti, malah ning Quran terus malah kira dulu cak ora karo-karuan. Istilah itu malah ning Quran apa? Yuhi ba'dhum jajal terjemah. Yang antar setan itu saling wah jadi geger. Jaga penistaan. Yuhi kan paring bisikan kok dewe inter. Lah nek ditakoki, berarti wahyu mana nih bisikan ya? Mana nih wahyu itu karek penempatannya pasti mana nih wahyu penempatan. Iki ngaji jadi wong alim atau ngaji merdukun bocah kita kok. Gak kita bedain. Makna itu anut siakul kalam apa anut mufradat? Enggak jawab di situ. Siakul kalam. Oh iya ora iso makna ya anut mufradat sih enak kowe. Makna yo kanggo mufradat sih, gak ono kamus tuh. Oh, mari balik yo. Balik ora pati tau ngaji. Mulai ngaji kapan? Sedina pidato ping 3. Oleh nambah ilmu ya. Tapi wis njawabune pinter harus kanggo balik. Tapi aja bandingane aku. Cek makna iku anut apa mufradat sih. Makna iku anut mufradat. Terus engkok murate iku anut siapul kalam. Jadi misalnya rumah ya awas tenan iki dosa. Jin itu maknanya barang sing ora ketok. Mergo jannaya junul jununan, jannaya junul jinan atau jin itu maknanya barang sing ora ketok. Rumah awas ya nak salah paham dadi hobi. Jin itu jin kancamu itu apa? Apa? Sing ora ketok. Barang sing ora ketok. Malane bengi iku dawuh pangeran ya falam majana alaihi lailu. Jadi nak maknane ya falam majana mau semangsane menggelapkan atau dadi nutupi alaihi ngatasé Ibrahim apa alaihi ketika Ibrahim diliputi malam, digelapi oleh suasana malam. Terus bocah sing ning gone rahim jenenge janin. Mergo bahasa Arab iku kembar terus. Angger madatul kalimah padha iku kembar terus. Kanggo sing ngerti maksudnya. Ya bahasa Arab itu paling gampang. Dene wong ra iso ki sinalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi kalau Rabbun maknane sing rumah. Mulane pangeran darani Rabbun. Paham ya? Kalau terus ya. Wong edan itu jenenge majnun. Ora kok edan iku sapa? Majnun. Kok ketutup akale. Kok ketutup rasa malune. Jenenge majnun.
bocah cilik sini gue kandungan jenenge jani, kok gak ketok. Terus gue naruh untuk stres jenenge. Lo rasa tersinggung biasa wae. Biasa wae. Ngaji ku rileks ae, ora usah ngotot. Wong hidayat pahamu kabeh kersane pangeran. Sehingga Allah kadang istilahno malaikat iku ya jin dengan makna mustaq, dengan makna iku ning ayat wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Kabeh ulama maknane jinnah temriki iku malaikat. Jadi orang-orang kafir ke Mekah itu menjadikan antara Allah dan malaikat itu punya hubungan nasab. Ya, nah, setan yang ngono. Setan itu alamiah apa wasfiyah? Kadang Quran nganggep sebagai alamiah, kadang sebagai wasfiyah. Nak di maknane wasfiyah satona maknane wong sing balelo, banget ngrusake. Lah nek ngono kowe lah yo setan. Napas rawaras itu setan disebut sayatinal insi wal jinni, para pembelot atau para penjual kebenaran gitu. Terus pokoknya wong ra bener jenenge setan, cek manusa cek jin. Nah, lalu jin itu siapa? Ya jin itu sesuatu yang tidak kelihatan. Terus akhirnya makhluk setan iki saudara nih jin. Nah, tapi kita kadung darani jin itu alamiah. Resikonya darane alamiah akhirnya kan kita biasa ngomong manusa mbek jin iku mukallaf. Napa manusa mbek jin mukallaf. Mukallaf terus ana kelompok ketiga yang mesti salah jenenge setan. Nah, ya nak kita zaman ngaji cilik kan di kelompok sing iso waras iku manusa jin, sing ora iso waras setan. Nah, ngaji iku saiki mulai dilarani, maksudnya iku setan iso kok jenis jin atau manusa. Jadi ngomong lagi. Mulane memiliki tengsara inna syaitonal insi asadju alayya min syaitonil jin. Jadi ketemu kowe iku luwih bahaya dibanding ketemu jin. Repot e. Wa qala al-Ghazali kun min sayatinal jinni fi aman wahdar min sayatinal insi. Kowe nak ketemu setan jin masih gak masalah, nak ketemu setan manusia masalah. Sono tersane fa inna sayatinal insi arahu sayatinal jin. Jadi setan-setan sing manusia ku dadi ana setan jin iso turu, mergo mesti wakili. Ya kaya setan kan tukang ngadu-adu. Jebule setan nang gerak manusia wis tukang ngadu-adu. Liwat medsos iku wis iso turu. Setan gerakno sahabat kira setan iku malah mengkeret. Ten ora setan manusia. Sahabat. Dadi setan iku malah mikir. Setan ampe godho wong sahabat. Iku nek dene muncul malah wong do mengkeret perkarane. Wedi. Itu mak cukup melibatno manusia sing ayu-ayu. Berarti setan manusia iku istirahatno. Setan. Bentuk royalti ora kok menggantikan pekerjaannya kok. Setan sih. Kayak itu ulumul Quran. Ya tak percaya sitok-sitok. Lafat iku, aku sing balik lafat iku anut wasfiyah apa ismi. Aku nak ngaji hatta. Nah, gue mau balik wis cukup, tapi nak gue ilmu lama belum cukup. Anut wasfiyah apa alamiah? Alamiah. Ada di kok. Nah, anut alamiah berarti setan itu nama kelompok tertentu. Berarti manusia rasa darani setan. Ayo jawab to hato sing diburu. Mari ganjarane dipek to hato. Coba. Lho. Oportunis ini. Ayo, ISIS lho kanjeng ISIS. Nek Pak jeneng munibun niku wong sing bali ning pangeran. Iku maknane iku ngenteni dene khusuk apa mulai lahir wong khusuk. Ya pertanyaannya kan nama itu terdikte oleh ismiyah apa wasfiyah? Ayo ismiyah apa wasfiyah? Apa padha wae? Apa ora roh? Nek ora roh tak terangno. Milan. Wasfiyah malamnya. Muga kok ngaji, pinter ora yo karek memahami iku termasuk. Jawab dong. Wasfiyah apa alamiah? Ismiyah apa wasfiyah? Sakit wasfiyah di dalamnya. Menangis.
Tidak pernah kecil, nyamuk nih. Wong dengking nih. Apa nih? Pas ya malamnya? Apa? Lah iya setan itu setan. Salihun. Nggak terang dong. Ngaji ini ora tenang. Pokoknya ngaji untuk swarga, ora tau mikir. Wes saya tak bedheki sing gampang-gampang sing terkenal. Salat itu maknane kok? Salat sing terkenal. Doa. Wes. Saiki ketika wong acung salat, iku pikiran pertama kon ndonga apa kon salat dulu? Salat. Ismiyah. Ya ismiyah to pucuk. Penggawean maksud. Ya ora, maknane maknanya iku salat ismiyah apa salat sing mutlak doa? Ismiyah. Ya. Saiki maca selawat ning Nabi, ismiyah apa wasfiyah ketika maknane ndongakno Nabi? Ismiyah. Bingung to, Guys. Ngono nang Jawa dadi mubalek. Nah, kursus. Ono akademi. Iki kudu di karantina, Mas. Bayarnya 2 juta, karantina tuh. Pirang dina ben karantina. Salah bos. Siap. Tapi ojo pas mulut recep Mas. Bosol. Siap. Warai ben kan iki masalah kunci ilmu Quran. Kan iki ngaji akeh sing waras lah, maksudnya akeh sing alim. Warai. Diarani Quran mergo dibaca. Tapi Quran mengistilahkan diri kadang wal kitabil mubin. Diarani kita mergo ditulis. Maktub. Yes. Terus diarani wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Diarani roh mergo Quran menjadi hidup, menjadi roh. Sanane Quran diarani apa meneh ayo? Fi kitabim maknun, karena ada yang tidak tersentuh oleh siapapun. Ini ku sing teng mahfuz. Sapa meneh jenenge Quran ya mubalek kok aku nyebut papat kok. Furqan berarti di farqi bainal haqqi wa bainal batil. Nah, ketika alamiah itu pasti masih mulahadzah ning gone makna wasfiyah. Mulane dari Imam Fudori sing nyari Ibnu Aqil, enggak ada ismiyah kecuali jek melihat sisi wasfiyah, karena alamiah itu tidak bisa berdiri sendiri. Mulane nek ana wong misale dijinakno Muhammad, iku tetep ana wasfiyah. Nak misale Muhammad ku alamiah tok ora iso dijeneng Ahmad. Makanya ketika Nabi berjanji disebutno alasan wasamihi dawadatihi Muhammadan ya anahu satu mati ubah nunjukno nak alamiah iku ora iso ninggalno wasfiyah lek balik paham. Jadi jenakno Muhammad mergo satu mati ubah segala perilakunya terpuji ra iso alamiah berdiri sendiri. Jadi mestinya jangan Afif ora doyan proposal. Mergo manan Afif wiki. Ledang ya. Ora oleh jenenge Afif kok doyan apa? Ya diarani munik iku ora-ora ora seneng kok. Resane iku munik. Halis balik ning Allah. La halimun awwahum munik. Jeneng munik kok jelalatan. Kowe iku salah alamat iku dudileh. Dong ya. Nah aku jenengku bener lah. Mbak Udin sinari agama aku iso mulang tafsir tenan. Maksudnya aku bener, jenenge mbek wasiyae bener. Enak wae. Nah aku wis bener, bapakku ora salah blas. Sing salah bapakmu. Kowe nyambuling sing ana apa? Mune. Kuna jeneng Tuhan jeneng Kanjeng Nabi. Nabi ku senabi alim saleh. Terang agama ya ikhlas. Nah saya sing niru kadang terang itu bagus. Nggih serasa diterusno. Royalti oleh. Wes saiki kita bedhe. Lah iya bener Khudori. Cara Khudori iku kan wa minhul mangkulun kafadlin wa'san. Jadi alam ono loro. Eling kita kan ono alam murtajal, ono alam mangkul. Tapi banyak kritikus mengatakan murtajal itu hampir enggak ada. Karena orang memberi nama itu sepikir, wah wong Jawa ya jenenge Soeharto kan, Su itu apa, Harto itu apa kan tetap ada maknanya. Enggak bisa. Wong jenenge Budi, ben akhlak apik, wis pokoke walhasil ana apa. Tapi nek wong Arab iku lucu, Mas. Jeneng iku nganggo ukuran korban.
Jadi gak nganggo ukuran konco. Kayak saya ulang lagi jeneng nek cara Arab dhisik iku nganggo ukuran kurban, ra nganggo ukuran konco mergo dhisik zaman perang, napa? Zaman perang. Sehingga maknane asad eli huirihi. Misale wong jenenge asad macan kanggo wong liya, kanggo musuhe. Lah nek misale asad harimau kanggo anake nyoro. Jadi wong Arab iku kowe ora tau ngaji tenanan iku, ngene ra. Wong di kitab ku kuat, masuk kitab lughat. Wong go pidato malah ra paham ya. Aduh, mulane apik aduh pas-pasan mesti luwih gampang apa? Ya tak baleni meneh. Nah, sehingga karena ngrungokno tenan ya. Bawa pidato ya rasa bayar gak bobo. Tak usah bayar yang aku, rasa ngundang kowe kudu bayar. Ya ora iki pas tenan bocah. Tuhan aku kudu bayar aku, sing ngundang Tuhan kudu bayar. Teko tenan ya. Mulane Kanjeng Nabi itu kadang menamakan dirinya sekian nama. Mergo nganggo wasfiyah. Misalnya ana Muhammad, satruse wa anal mahi alladzi yamhu bi al-kufra. Saya ini penghapus. Maha yamhu. Mahwan mana apa? Penghapus. Nah isim fa'ilnya kan al-mahi, penghapus. Karena dengan saya terhapuslah kekafiran. Anal mahi alladzi yamhu bi al-kufra. Wa anal aqib. Wa anal hasyir. Karena yusarul mar'u tahta liwa'i, misalnya semua orang nanti digiring di bawah liwa'un nabi. Terus wa anal aqib, karena saya menutup semua nabi. Nah makanya nabi kadang oleh Nabi Isa disebut Ahmad. Nanti terus sama Ahmadu jajalla fi'il mudhari' mutakallim hamidah yahmadu. Tentu nabi menamakan dirinya Ahmadu karena sauri-uripe muji Kanjeng Nabi, sak gesang-gesange muji Allah Ahmadullah. Paham ya? Makanya wa ana Ahmad, wa ana Muhammad, wa anal mahi, wa anal hasyir, wa anal aqib. Dong ya. Nah berarti gak iso ismiyah berdiri sendiri. Nah saya balik yang setan. Setan mau kan diarani saatin al-insi wal jin. Ya, utawa balik yang manusa, utawa balik yang ati. Misalnya kayak jadi wadiul lughat, ya, misalnya Toha jadi wadiul lughat mbek muni ngarang kamus. Padha mubaleke ngarang kamus. Ya mestine bingung. Nah ulama ora bingung misalnya ngarang kamus. Qalbun itu maknane opo? Sing jare muni qalbun iku opo? Gumpalan opo? Sing jare ora. Nah tetep mulahadzah makna wasfiyah. Qalbun mulahadzah. Kadang kowe seneng bojo tenanan, nganti mantep ra wayo. Kadang yo gedeng tenanan malah jajaki mengkat. Lho, bar seneng tenanan kok terus gedeng. Kadang nganggep biasa. Ora ketemu kaya wedi tenan. Nah itu qalbun mulak-malik, kadang seneng tenan, kadang gedeng tenan, kadang separuh seneng, separuh gedeng. Mulane tidak ada dikatakan hati kecuali karena takallub. Nah, ketika taati dengan makna takallub mulak-malik berarti apa? Wasfiyah apa ismiyah? Ya orang mau ismiyah sing masih melihat. Wasfiyah. Pucuk tuwalai kumaibo. Ismiyah sing isih melihat. Wasfiyah. Dong ya. Nah, setan yang ngono ketika Allah utawa wadiul lughat darani setan itu setan sing didelok makna setan, makna dasare setan itu marid, sesuatu sing durut, sing apa durung. Nah saiki nak manusa durung ya jenenge setan. Tapi terus setan sing asli sebagai alamiah itu sapa? Makanya ada setan alamiah, ada setan wasfiyah. Nah setan alamiah ya sing duel mek Nabi Adam ning swarga iku jelas setan sebuah nama. Kayak kenal tuh iku jeneng. Iku njen KTP-ne setan iki. Neng kakak yo setan sing ketemu ning swarga iku sing ambek Nabi Adam iku. Terus ana setan analog atau setan ya analog cara ilmu kimia itu sejenis senyawa. Iku mau karena rohnya sama. Iki garani setan perkara dulur, bila sono manusa sing dulur berarti kategori ini setan. Nah, tapi karena ini torek sesuatu yang baru, nggak identitas, cek iso dibalekno ning dadi manusa. Tapi nak torek iki kesuwen iki ya dadi identitas. Wis kesuwen. Lagi milih ndi? Nah, makanya terus ana pepatah itu tadi insun diarani manusa mergo gampang lali. Tetap materi ini nasia, diarani basarun
Mergo ana kulite. Basyarah maknane apa? Kulit. Karena manusia itu makhluk sing ketok kulite darani basyarah. Anak pitik kan gak ketok kulite ya. Wedhus ora ketok kulite. Bocah diterangno. Nggo pidato yo bulet ya. Gak penting ah. Pokoke sing tekon pengajian itu swarga itu luwih laris gitu. Swarga aku ndekne wong payu. Ya tak baleni ya diarani basyarun iki maknane kulit. Mergo manusia makhluk sing ketok kulite. Mergo bandingane sapi, wedhus, pitik ora ketok kulite. Apa meneh tergiling kan gak ketok kulite. Dadi kadang itu nanti itu. Dadi nak ngono ketika diarani basyarun niku bisa melihat lafaz basyara. Dudung ora betul ya. Paham nek? Wong kusuk nek terangno ora paham. Ya diarani manusia apa basyarun. Mergo ono kulite. Ketok kulite maksudnya. Lah apa somite ono kulite. Wis ora apa-apa. Kok basar mergo ono kulite pite ya ono kulite. Mergo ketok kulite pucuk kok kadang-kadang. Cek Mas kursus iki. Ya sesuai iki di apa? Toha betul mulai dewe. Iki nek mojite Imam Adzon. Anak nang kene TK kabeh. Nek salim-alim ngaji ning ngene dadi apa? TK. Iki TK apa, Be? TK apa? Ya santai wae ngaji. Dadi nek ora paham alasan. Kenapa ora paham? Mari besok ngaji guyon terus. Nah, aku serius ora paham kan elek. Iki ini serang serius kok tetep. Malah elek. Ya ora ono nih, Bel. Jadi manusa darani basaron mergo ketok kulite. Aja mergo ndek kulit. Kulit pitik udah kulit, tapi kan kulitnya gak ketok. Terus diarani insun, sama kata nisan mergo lalina. Wes diarani Bani Adam mergo anak turune. Artinya makna wasfiyah itu gak pernah hilang. Diarani sama mergo ning dhuwur, mergo maknane sama ya semu-semuan barang sing ning dhuwur. Dadi aja kok takoni sama, melane sama iku anggere dhuwur jenenge sama. Kok ketuku ning awang-awang iki jenenge ya sama. Lho tenan pancen asluha sabitu wa faruha bisama. Ora ora aku di Bang bocah. Wit kurma iku istilah pangeran asluha sabit manane ekor itu akarnya di bawah wa faruha. Padahal tentang wit kurma. Alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha sabitu wa faruha bisama. Fis sama ning kene maknane fil hawa. Nah terus ana sama sing makwal malaikah. Lha iku sing wit kurma rato. Mulane dhisik masyhur ana dua kiai kudus bantah-bantah niki masyhur. Nek ora krungu ya kebangetan berarti ra ulama. Kiai loro bantah-bantahan sing sitok ahli falak tapi wis modern. Wis Ronel Armstrong munggah Mas. Bulan. Sing sitok kiai kuno. Padahal gurune ning ilmu falak guru. Sing muridé muni munggah bulan mungkin. Sing jare gurune gak mungkin. Muga bulan ning langit piro? 4. 3. 3 apa 4? Ya didong ping ngisor apa dhuwur. Saya tak masihkan. Perlu apa batu? Papat mas kita bapak. Kau papat tak kesembeli papat. Konsensus ya. Kiai ini iku kiai kuno, alim tapi kuno. Garani sama iku makwal malaikat. Ngono. Dekne maknani sama ning bab falak. Iku makwal malaikat. Awas rungono, awas. Ya, dekne darani sama ning bab falak. Salahnya sama ning bab falak ku makwal malaikat. Akhirnya guru ora iso wong munggah bulan. Wong Nabi Muhammad mek Jibril ngenteni tak tok pamit. Pomne wong kafir, wis ora bakal iso. Cara pikirane gurune. Nah cara pikirane murid sama ning bab falak, tak baleni sama ning bab falak. Iku ora koyo sama sing makwal malaikat dadi mutlakul hawa. Koyo ning ayat wa faruha bisa. Buang bantah nanti subuh, nanti jam 3. Buang muridnya bantah terus, manjang gurunya dulu. Gurunya ora trimo, bantah terus. Ora iso, pokoke cara Quran hadis sama itu sing iso mudah mau kekasih Allah. Nabi Muhammad pamit sih. Dodok sih. Apa meneh trimo wong kafir. Bantah. Terakhir gurunya muni ngene, pokoke cara aku ora mungkin terus muridnya nggih pun ning pun putus. Gurunya tersinggung. Lha bantah sungi kok akhire kowe muni nggih pun putus.
Lah saniki muni jenengan cara kula, nek cara kula mboten salah. Wong cara jenengan. sing kula bantah terus mari jenengan muni cara Allah mbek Rasul. Nanti kula bantah iso jenengan salah nafsiri. Jadi ini salah lah namanya cara kula kamu salah cara jenengan. Dan namanya cara Allah dan Rasul ini kan pencatut nama. Kita harus debat sampai ketemu Allah dan Rasul bener. Murid rada kurang ajar. Lanjut muridnya alim tenan. Ora kaya aku itu, maksud itu alim tenan. Maksudnya tuh ya alim tapi cek mau. Maksudnya yo cek perlu apa maksudnya? Belajar karantina. Nah, lah anak cara aku ya bener murid, ning bab iki bener murid. Mergo sama ning bab falak iku mutlaqul hawa. Tapi sama ning gone bab mi'rajun nabi iku makwal malaya. Nah, kenapa bisa demikian? Karena maknane sama yasmu sumuan mutlaqul ulwi, asal di atas itu sama. Jadi wong Arab kok wong Jawa darani kan langit-langitan. Cuma wong Jawa luwih jelas, nara langit tenan darani langit-langitan. Tapi kadang kira jelas, meski ya berusuk darani ki langit iki. Nah, artinya gini. Sebetulnya ketika kita mengatakan langit itu maknanya makana fi uluwin, sesuatu yang di atas. Ya saya ini ardun yang ngono, agar sesuatu di bawah disebut ardun. Makanya terus kita ini fi maqamil ardiyah, fi maqamis samawiyah. Lah iya tetep ora iso makna iku gak mulahadzah wasfiyah. Secara Imam Khudari sing nyari ngono. Tak pikir yo bener dene wong alim wae. Lah aku sinauku nganti ngono kok lalon nyek wong. Sinaumu iku kamus, iku bahasa Indonesia. Ya ora kelas e. Iku ora urusan sombong, urusan profesional. Ono kampus bahasa sombong, tapi luwih sombong, mau kamus bahasa Indonesia mbok lawakno kamus. Bocah ora karo-karuan. Nah, mulane misale wong Arab darani mata-mata ya uyunul malik, mata-mata raja. Padahal maksudnya orang. Tapi orang yang tukang pengintai, lah mengintai itu dengan mata, darani uyun. Lah uyun itu tukang delok salah wong. Bahasa Arabe mata-mata jasus, menurut kata wala tajassasu. Nah, tukang pengintai akhirnya jasus. Maka bahasa Arab apa? Mata-mata cara Arab itu uyun mbek jasus. Artinya nggak pernah meninggalkan makna wasfiyah. Jadi misalnya muni ku aman delok itu terus lamuni bawala kata. Itu ora muni blas setan. Oh itu otomatis jenenge terganti karena wasfiyahnya gagal. Ya wasfiyahnya ganti kelakuannya. Jadi nak niru Nabi Tuhan, niru Nabi pidato ikhlas gak ben popo, ya Tuhan, mesti niru Rasulullah sing Tuhan. Nak kabeh dihitung materi, gak Tuhan. Kalau Rasulullah akhlaknya enggak seperti itu. Dong ya. Dong ya. Ya clear ya. Aneh. Saya tinal insi wajin ini berarti ku alamiah sing isih nganggo makna. Nah ini kaya jadi tetap ditelok. Ya tetap apa? Ditelok. Mulane Kanjeng Nabi ana jeneng apik seneng mergo nak menawa wasfiyahe tenanan. Mulane aslam salam hawa wa ghifar ghafarallah. Lah ana desa jenenge Usayyah. Iku sak kampung gedhe Nabi kabeh. Lah Nabi ngendikan wa Usayyah asad Allah wa Rasulullah. Jadi delalah. Jadi delalah nih pangeran. Zaman Sayyid Husain badhe teng di Karbala. Iku sedurunge sekian kilo takok mahadil bala. Iku ape tok endi, Jong? Dugi Karbala. Terus Sayyid Husain hada karobun balaun karobun susah balaun ku anane jo. Delalah beliau kabundut jeneng delalah jenenge iku Makkah itu Quran nak darani Bakkah. Mergo tabuku anapol jabatiroh. Wong sing menghancurkan Mekah pasti hancur. Mergo maknane Bakkah ya buku Bakkan itu penghancur. Artinya Makkah atau Bakkah itu penghancur jabatiroh. Berarti makna wasfiyah enggak pernah ditinggal. Saiki maknane Madinah itu kota. Sausé Rasulullah itu wong Yathrib, penduduk Madinah asli, perasaane ku Madinah itu Rasulullah. Terus darani Madinah. Dong berarti wasfiyah ismiyah senajan to piye-piye tetep mulahadzah ning makna wasfiyah. Menane darani saya tinal insi wal jin. Berarti ketika Toha pidato Israel kelas itu
Ya ora wi ra ngerti muni. Ya ora esme ya ora ngono. Ngomong wong dhewe. Nah, gue sampe dengan proposal yo. Nah, ora doyan ape. Nak doyan. Ben kero, dadi iku pancen ya penting tenan. Lane ngaji kok wong dosa iki ben ahli tafsir kok sinau tafsir to, ya tambah goblok. Kabeh ono perangkate. Pertama sinau tafsir lugat iku mapan, mahfum mapan, sorof mapan, iklal mapan. Lha menyen ya angel tenan. Lane bener sing ra iso, wis ngerti nek angel ora salah kok. Lha sampean saiki delok, nabi itu mesti namane kata. Nabiun mergo nyeritakno hukum sangka Allah, mergo naba sing nyeritakno hukume Allah, rasulun pancen diutus Allah, nadhirun mergo ngekeki peringatan, basyirun ngekeki berita gembira kanggo sing taat. Mesti namane kata. Karena semuanya mulahadzah wasfiyah. Napa mulahadzah wasfiyah. Jenenge sahabat ya banyak. Ashabu Rasulillah mergo ngancani perjuangane Nabi, Ansor Rasulillah mergo nulungi Kanjeng Nabi, Muhajirun mergo ninggalo kota bareng Kanjeng Nabi. Mesti jenenge apa? Mulane hawariyine Nabi Isa istilah Quran yo man ansori ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah mergo nganggo makna wasfiyah. Ora kok hawari jenenge ansor. Jenenge lho ansor ning KTP ansor ora ngono dol bocah ora paham. Paham ya? Ah, saya ngaji be. Oh, terus. Ora TK sing isor. Pelecehan. Bisa dilapor polisi. Penistaan. Dua sawi terane kok. Playgroup. Wes dong ya. Makna wasfiyah apa ismiyah? Ismiyah sing jadel lho. Ayo baleni nang ismiyah. Ya, iso bahasa Arab mesti baleni. Bukti terane goblok ini. Ya, jadi eling-eling. Jadi anggar kabeh ning gone. Mulane bahasa Arab itu bahasa paling baik di dunia karena konsisten. Ayo jajal iki dene. Salat ana makmum ana imam jenenge apa? Jamaah. Mergo jamaah bina rumah anta imam memang. Terus salat Jumat mergo bareng-bareng disebut Jumat. Mergo sing kata jampun kelompok. Bahasa Arab masyarakat al-mujtama. Mergo komunitas. Kan bahasa Arab itu tambahan 8 kan gak penting. Kan sa'al tumuniha terus 10 kalau terus ya sa'al tumuniha. Tapi sing lazim kan ada yang enggak lazim. Misalnya dibuai baik bahasa Arab itu kan rata-rata kan prakteknya sulasi mujarrad. Ya sudah jamaah kata jim mim ain. Ya kan? Terus jamaah, jum'ah, mujtama. Paham ya? Jadi ya pokoknya sa'al tumuniha terus 10 ya. Sa alif lam mim wawu sa al tu ta wawu nun ya ha ya alif ya walu 10 apa tuh? Itu mulai semua itu. Sin hamzah mim Oke sebenarnya. Hitung. Sin. Tuh kan ngitung tuh biasa ngitung. Sin, hamzah, lam, ta, mim, wawu. Iya, wawu di situ. Nun. Ya. Walu. Wow. Ya. Nun. Nih, liha. So bisa ngitung apa kurang lah. Nah, begini nih, tuh kan ngitung. Sin, hamzah, lam, ta, mim, wawu, tumu. Alif itu biasa ditergi. Nun, ya, alif. Jadi yang potensi ziyadah itu 10, tapi potensi ya kadang ya enggak. Jadi ya bahasa Arab latihan ini. Ya, latihan bahasa Arab. Sehingga misalnya darahnya Yahudi itu ya kadang agama, kadang entitas, apa? Nah, delok iku dzurriyyah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, Yahuda itu marga. Paham ya? Nah, delok SD keyakinan tertentu, Yahuda itu jadi agama. Paham ya?
Nah, saiki awas lah. Nah, iki keliru kafir tenan. Ora terima kafir-kafiran tenan. Nah, saiki lafaz Islam. Mulane ki nek kepengin Islam tenan yo alamiah yo wasfiyah. Mengko nak mbok arani wasfiyah tok ke kafir. Orang kafir piye, Mas? Jadi aslama istimu islaman muslim itu orang yang berserah diri kepada Allah. Jadi siapapun yang berserah pada Tuhan senajan agamanya liya, yo tetep wah bahaya. Berarti ki mau delok makna wasfiyah. Ora oleh tetep muslim iku wis dadi alamiah senajan to tetep delok wasfiyah. Maknane muslim iku tentu gua alamiahno Mas. Orang yang iman menasdikkan Rasulullah jenenge muslim. Maksudnya Rasulullah Muhammad iku jenenge muslim. Tapi sayang wis muslim kok ora di sifat wasfiyah menyerahkan diri kepada. Tapi itu aja geman maknani wasfiyah tok. Dong yo. Wasfiyah dong yo. Dong enggak? Biasanya kamu karung dia haji yang itu. Saya fadilah lagi haha terus. Kenapa itu sana? Kamu bagi khusus nak nyembah lagi tu. Dari MC. Khususan nabil khususan. Jadi tengok-tengok. Saya ke orang kadang balik situ tengok-tengok salah. Salah viral loh. Panjenengan lho Sis, mulane kula niku syukur saged ngaji teng mriki syukur ngaji teng pundi-pundi kula syukur ben umur roh ulama. Dadi ora iso alamiah berdiri sendiri. Tapi kowe nek nggih definisi kudu anut Kanjeng Nabi. Yaiku misale Kanjeng Nabi definisi ana Islam iku yaiku sing iman, Islam be Allah, Rasul, malaikat ini. Lah nek mukmin nganggo wasfiyah tok sing percaya sapa kan gak jelas. Kudu ana alamiah. Senajan to alamiah iki tetep mulahadzah wasfiyah. Dong ya kira. Jadi kan namanya muslim apa? Orang sing iman bima ja'a bi Rasulullah Muhammad. Paham ya? Paham ya? Tetap seperti itu. Sing sabae, sing kudune nek iso ya terus wasfiyah. Terus wasfiyah iku berserah diri kepada Allah. Tapi misalnya ana wong Islam kok mlete, luwih percaya akale, luwih percaya ikhtiare. Asal dekne yakin nek Rasulullah mesti bener, ya Islam. Cuma sayang kok wasfiyah jelas. Tapi coba wale semuanya wasfiyah lah bahwa ada definisi ismiyah orang definisi dong ya dong orang nah bodoh saya sholat awas kita paling kok pau tenang bener gue ya saya ini wong sing darani sholat nah kok anani lu bodoh kan ini kemansul sholat itu adua bodoh tetap kita maknani ku alamiah sing darani sholat adalah perilaku yang dimulai takbir ditutup dengan salam. Lah sholat itu maknane ndonga ning pengiran jupule pas sholat itu lali kabeh. Ya tetap sholat tapi sayang. Lah kan nek wasfiyah tok semeneng ae madu ngono ndonga aku sebar sholat. Wa ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki dong ya. Saiki darani zaujun. Zaujun iku pasangan sah sing liwat ijab kabul. Lah apa maknani wasfiyah tok zaujun iku pasangan. Dadi gak nikah anggar pasangan jenenge zaujun. Takut bela wong. Di zaujun makna tuh kote ra mau pasangan. Anjing dia. Dong ya. Ya pancen ngono kabeh. Saiki lafaz. Iki terakhir pancen. Lafadho yalfadu lafdon maknane nglepeh. Jadi kayak ngunyah tebu terus buat lepeh. Orang Arab darani malfu, sesuatu yang dilempeh. Mulanya zaman ono mayit ditolak bumi, bahasanya Nabi lafadzatul ardu dimuntahkan oleh bumi. Nah, uang ngomong itu memalfutkan, melepeh apa yang ada di hati. Jadi kalau misalnya munib bedeng Tuhan atau munib wah Tuhan balik kopo, itu jenis malfut. Apa yang ada di hatinya munib dilepeh. Nah, mulanya lafaz sing diucapno disebut lafaz malfut, maknanya mutarakan apa yang di hati. Koyok wong lepeh, tetap ono makna wasfiyah. Paham ya? Tapi ketika kowe ngaji bahasa Arab, lafdun ustuk milai maknane lafaz kata-kata orang lebokno tebu sing dilepeh lho. Dong ya? Dong ora? Dong ya? Wes ya? Wes kan soal pidato itu. Ya lah saya tinalin si wajini yo.
tetep kita darani setan ono sing alamiah murni, yaiku setan sing duwe kakak setan yang duwe cerita Nabi Adam ning swarga iku setan tenan. Paham ya? Setan tenan. Terus ono setan produk pastian. Ya produk Pastian. Lah iku saya final Tingsi. Lah iki ora dihubungan gen sing produk pastian. Balik ngaji jalalan bolak-balik jadi manusia meneh. Ya clear ya. Awas nasa. Mau nang terus kowe bari ngaji iki to cerita, oh jebule setan nang Quran. Ono manusane. Terus kowe bayangno sing musuhe Nabi Adam ya jenise koyo Nabi Adam, koyo kacau. Dong ayo. Nggih. Ampun terus kualat iki. Wakil khusus itu. Aku karam nggak aku karam. MC ini mau bisa kadang tuh. Ya, MC ini bisa tuh. Al-Muharram. Jadi karam tuh. Terus kalau terus nanti. Jadi ya wahyu yang mono. Jadi awha yuhi iha memberi informasi jenenge wahyu. Asli maknane ngono. Terus tentu wahyunya Allah kepada Rasulullah Muhammad itu sakral. Tapi ketika yuhi ba'duhum ila ba'din itu nganggo makna pas iya. Dong yo. Jadi clear yo. Jadi bendong kabeh. Wah, yo pinter tenan nang ngene mulai pinter. Ala yuhi ba'duhum ila ba'din kali mudhari dicek nganggo napa? Pastiya. Tapi pun aneh definisi, ya kudu nganggo alamiah. Wahyunya Rasulullah apa itu sudah pakai alamiah karena itu sakral. Paham? Was. Yuhi, orang ngaji jenengan susu ya seneng. Dan gua kesel, ini lagi gua jujur, tapi ngaji jenengan hilang kesel. Mulang caci kecil itu seneng. Apa ya? Menyenangkan. Pastian. Yuhi kang paring Informasi. ya cuma ada wahyu kan waswisu tegese maringi waswas obat dum sebagiane saya tilul insi wal sini ila batin maring sebagian sing liya maringi informasi zuhur falqauli ing omongan sing dihias utawa sing diwolak walik maknane mawahatan tegese ingkang diwolak walik minal batil sing barang batil dari barang batil digoreng sawangane hak sing hak digoreng sawangane batil iku kelakuan setane manusia setane jin mulane nek ana ulama lek omong iku berarti setan ururan hal ini ku yuhirruhum sing kata agharra yuhirruhum aja baca yuhirruhum mergo ora sangka agharra yuhir tapi apa agharra yuhirruhum tapi nek semua yuhirruhum asal bisa nerangno ya oleh cuma itu ya padha wae asal sing maca wong alim iki ana pilihan sing maca goblok ya bener keliru terus lah pas bener tepaan liyuhirruhum supaya gawe tipuan sapa saya sapa ba'duhum hum ing ba'dun sing akhir kan ini kan ba'duhum ila ba'din walau ta apa mengersakno sapa ora buka pangeran sira mafa'alu mung ora nglakoni sapa ngakeh ya kok ngene iki Mas fa'alu lucu ning iki ora nglakoni sapa wong akeh wong sayatinul insi wal jin ing ma'il ihal madkur tegese informasi sing disebut Fadar mongko ninggalno sira gum ing akeh jak tegese ninggal sira al kufar ing wong kafir wa amalan perkara ya taruna kang gawe-gawe saka kufar ing makna kufri sing kafiran wa wiri lan yani kekafiran. Kalau terus ini pancen penting banget tuh nah kayak kata kufur Mas. Kufur itu nak nganggo makna alamiah orang yang keluar dari Islam jenenge kufur. Tapi makna wasfiyah kafar itu nutupi. Mergo wong kafir itu nutupi jasane pangeran, jasane Rasulullah Muhammad. Mulane darani kafir. Nah, saiki wong wedok sing ora ngakoni jasane wong lanang, itu yo istilah Kanjeng Nabi yo kafir. Mulane ketika Nabi ditanya, "Kenapa perempuan banyak yang masuk neraka?" Yakfurnal asyir, mengkafiri suaminya. Tapi ini yakfurna yang murni wasfiyah, bukan alamiah. Dong ya. Dong tenang dong. Nah, mulane ada beberapa dosa sing Nabi nyebut iku
kafir. Tapi orang kok kafir sing keluar dari Islam. Saya ini orang goreng so ngaji, dia kok kafir keluar dari Islam kabeh. Yo ora yo ono konteke. Ya misalnya Allah tentu berjasa banyak ngekeki nikmat. Nah nek ngakoni itu jenenge mukmin. Mergo musaddiq membenarkan. Tapi nek kira ngakoni jasane Allah berarti kowe mengkafiri. Mari saya la in syakartum lazidanakum baringane wala in kafartum iku bukti ndak semua istilah kafir itu keluar dari Islam. Wong ora syukur jenenge kafir. Kok tuh ora matur nuwun ben ngaji iku jenenge kafir. Tapi ora kafir sing terus non muslim ku ora. Ya mau balik gak tahu diri ngono. Dong ya. Lah itu yang berarti ono ismiyah. Jadi semua ilmu balikin ngono kita ulang ora kondang. Jadi bareng iki jago goblok ya bijane awak. Jane iki ilmu kunci. Wah, kunci wisane. Jos ya. Jos. Awas. Wala udol lah ngalor ngidul. Ya jadi makanya cara kula setuju pendapat ahli sunnah wal jamaah, tidak semua istilah Nabi mengkafirkan itu kafir keluar dari Islam karena di sini masih ada wasfiyah. Buktinya Allah nanti ngendikan apa la in syakartum lazidanakum wa la in ada ayat lagi tentang Nabi Sulaiman. Liya bluwani ashkuru am akfur. Saya punya kenikmatan kerajaan seperti ini. Paham ya? Kata Nabi Sulaiman, mau Allah kepengen uji aku. Ashkuru, saya bisa syukur, bisa kafir. Masa Nabi Sulaiman mana ada kafir keluar dari Islam? Gak mungkin. Itu nunjukno tidak semua kata kufur itu seserem keluar dari nopo Islam. Pokoknya sampai halal darah itu enggak ya. Jadi kufur itu ada makna alamiah, yaitu keluar dari Islam. Dan itu jarang sekali terjadi pada umat Islam. Fase-fase ke wong Islam tetap bener no Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun raniru, karena raniru lah itu orang fase. Mubalak kadang raniru. Maksudnya sing disampaikan dawe Nabi, tapi niatnya tidak iso niru kan Nabi. Ya orang niru tuh ada orang niru dia. Khusus. Paling niru mau beberapa kalimat. Iku wae niru mau kalimat TikTok. Fase kanjeng Nabi. Niatnya apa meneh? Ya. Lah iya, jadi iki dawuh Nabi zaman dawuh luwih fasih timbang iku. Tekanane luwih ikhlas. Ono ikhlas wis karuan. Nabi berkaji nek itu santri ini biasa, wis gak kepikiran ngaji untuk ora. Abu Hurairah ora ngaji nek Nabi. Sing salam Nabi Abu Hurairah ayo. Ayo jawab. Nabi. Ayo coba, Mbak, sebuah terus. Sebenarnya Abu Hurairah, Bilal, Ammar ngaji dengan Nabi. Ibu, orang usah tersinggung, jadi ngaji. Sing rumah Nabi, apa mereka rumah Nabi? Jadi di sini ngaji wah, banyak kayak iya. Saya kalau sing ngaji berat. Jika baca di sekolah, wah itu salah satu juga. Tapi wong alim itu ngomong ini, ben wong cek kepengen ikhlas. Senajan ora iso lakoni iku. Karena diterang no kepengen orang maksudnya ini jelas ya kata cikung kalau simpel kau tahu ya gue orang maksudnya tak terang no paling gak kepengen fatherhum terus guru randi yuhirhum supaya saling nipu sopo wong akeh hum bagian sing iya, walau saya mau mengersakno sapa buka pengiran sira mafalu mengko ora lakone sapa ngake rumah ai ikhad sing nopo bisikan. Lah iki manane wahyu ora iso mesti bisikan. Ayo bisikan apa sira kang disebut. Pagar mengkobarno sira kang ngake gak tekine gak sira aku faran kufar wa malan apa wae aftaruna kang gale-gale kufar nal kufri sanggen kafiran wa iri lan liyane kekafiran. Lima sayang perkara. Lan kula niku pengiran tambah tuwa tambah umur tambah kagum. Pangeran masalah nak jenengmu koyo mesti zaman Sayyid Husain pamit pernah mbah kan Husain itu bin Fatimah binti Rasulullah itu dari pindah teng Kufah itu pamit Sayyid Husain pamit kalian pernah mbah Mas Abdul bin Abbas kan misalnya kan Nabi berarti mbah misalnya mbah orang misalnya mbah Lambung adik mbah kowe ora dowo iya ya bener ya mbah Lambung adik mbah ya
Nggih. Mbah Misana kan Kanjeng Nabi kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib, Abdullah bin Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti Kanjeng Nabi bin Abdullah Misana. Berarti Said Husain nak manggil Said Abdullah kan Mbah Misana. Orang balah bukcak. Ketuaran tuh. Oh, mari untuk bagian ini. Sayyid Husain itu pamit, nak badhe singgah ngendi? Kufah ya selain sih. Jadi Sayyid Abdul bin Abbas kemana cung al Kufah lah tapi wong Kufah ora tau jujur, ora tau jujur wafa ya sih. Tapi Sayyid Husain karena sudah banyak permintaan untuk beliau tersopidah dengan Kufah tetap tidak. Tenan, ternyata yang boyong itu ya kroni-kroninya pemerintahan itu akhirnya Sayyid Hasan mengalami peristiwa seperti itu. Nah, mulanya terus jadi boyong, mulanya saya ikut Kufah geger terus Irak, nak ulama rakyat. Zaman Sayyid Husain itu sejarahnya Al Kufah Latafi. Zaman Imam Syafi'i Ahmad bin Hanbal itu nak darani Irak semua dulu fitnah. Mulanya ketika nyun sewu mau era Saddam Hussein, era saiki Irak kacau, ulama-ulama orang sing kaget, pokoknya sejarahnya terus ngono. Emang ibu cerita. Mulanya soalnya jeneng Bojonegoro ono maknane. Alkaf. Bojonegoro. Dan maksudnya, lho iya kencar wong kuno kan kuno daerah Jakarta jen gone harta Mas. Joyo Jakarta. Ya duit menyempat sini Jakarta, dia di Bojonegoro ya. Lah ya wong Jawa lah iku ya anggere delok babak kawitan atau babak alas, anggere jeneng ra disesuaikno peristiwane. Ya koyo Jeddah, kabeh ulama hampir darani Jeddah mergo dhisik Hawa iku ning Jeddah. Lah Jeddah mbah beda. Wong Arab ada Jiddun balanang nak Jeddah iku Jeddah ila Jawa yo anak-anak Arab Jeddah padha apa dong yo. Lah ya mulane ora iso makna alamiah pun tetep delok makna wasfiyah. Ngono maksudku. Lah iya mulane hati-hati. Mulane nak kufur sing disebut nabi ku ping pindho. Ana kufur sing maknane keluar dari Islam itu yang bahaya. Ada kufur sing muk kosok balene syukur kaya la in satartum wala in kafar. Mulane bener ahli sunnah ada semua kata kafir di hadis sing maknane keluar dari Islam. Delok konteksnya, itu delok konteksnya. Ada siapul ta'ala. Mulane makna iku ya mufradat ya siapul ta'ala. Saya pinter Mas. Ya nek terus. Saune unimu. Walau ya nek terus pinter ya. Iya, mari latinane yo. Kok Mas tak buci lah. Kejar kabeh. Walau saya mau kerja semua orang buka pengiran siro. Ngaji untuk apa? Ngajar kabeh. Ma'falu mongko orang lakoni sapa ngake. Terus wa ma yaftarun al-kufri wa ghairihi mimma jina. Ini masa yang berkorisinya kan den paes sama malah bisa diwa. Wa hadza tawiki qoblal amri setengah dan perintah kita lawan perang. Walitas kok lan mereka saling membisikkan supaya apa walitas lan supaya nengklekno. Bermono tenan itu bahasa Jawa ini nengklek. Jadi kalau fitnah sudah berhembus, pasti banyak orang yang siap mendengarkan fitnah itu. Lalu kena seneng hoax, yang tukang adu-adu, berarti kualitas kok. Sekarang nggak bener malah kok teng. Misalnya gosip, mulai punya will kok delok tenang. Fitnah yo. Nah, repotnya nak kadang tenang juga. Kualitas kok, lan supaya kok neng. Baca jadi mana nih pasti ora supaya, lan supaya jadi neng. Atfun lafaz tasawuf diatofno ala hururan ing atase lafaz hurur. Ayo ana kiai semoco utifa diatofno lafaz tasawuf ala hurur. Enak di atfun apa utifa? Umumnya kiai maca atfun. Atfun. Gak umumnya maca atfun gitu ya. Oh, aku ora tau ngaji. Atfun utifa kan. Atfun orang semua itu. Atfun te lafaz tasawuf diatofno ala hururan ing atase lafaz hururan. Etami la tegese dadi condong ilahi maring zuf apa afidatul ladina. Apa pira-pira atine wong akeh layu minu nabi akhirah. Nah ana berita adu-adu, kok ana wong ngrungokno tenanan kepen ngedu benal muslimin.
Iku dasar wong ora roh akhirat. Mergo nek roh akhirat mesti wedi. Wis jelas Kanjeng Nabi ngendikan la yadkhulul jannata nama ora bakal mlebu swarga wong sing tukang Waduh. Lah nek ana ngadu-adu kok ditenani berarti la yu'minuna bil akhir. Wis jelas nih. Meskipun iso tobat. Tapi marah ini kelakuan itu marah. Kualitas. Lho niki tenan kula maca Quran. Kualitas lan akhirnya supaya nengklekno lan akhirnya jadi nengklekno. Mergo ngene kuwi ora perasaanku. Li itu kan illatul hukmi, itu enggak boleh dili. Li di sini itu maknanya itu serura. Jadi bukan Allah punya target li tasqa, tapi akhir dari perjalanan manusia ketika banyak hok itu jadi li tasqa. Dong. Amit sampai tenang ngaji. Ngene lho li ku loro, ha to haro. Ana li kuwi illatil hukmi. Misale syaribtu li arwiya, aku ngombe supaya seger. Iku jenenge illatul hukmi. Kaya alimu toha ben pinter. Tak karantina ben pinter iku illatul hukmi. Tapi ana li ku serura. Serura iku dadine ngono. Sare cawe itu ayo tak liwat ngarepe itu. Wong ben tuh bingung. Lha iku ora illatul hukmi, mlakune cawe itu iku ya ditujuan liya. Cawe itu ngayu ngarepe itu, mlaku ngarepe itu, ha iki ape tuku ning toko. Berarti mlakune krono video toha apa mau toko? Mau toko. Lah sing toha kepikiran. Lha iku jenenge serura. Gak ada hubungane asline. Maksudnya ini semua itu lah. Ketika ono hok, misalnya ini, aku metnah munib, bil. Tujuanku itu lebih munib jatuh. Terus para pecinta fitnah akhirnya terjebak ya akibat. Sajane aku kepengin kuwi pokoke munib jatuh. Tapi jadine ngene. Akhirnya aku ya ora mesti. Justru akeh sing fitnah simpati. Iso wae. Iso wae jatuh tenan kan kemungkinan itu. Iso wae ra apa-apa nek dene para pengira. Para pengira aman kabeh. Pengira duka malah tersinggung waline diganggu. Apa tadi ada wali maksudnya? Kita harus sudah terima nih. Waduh kasut ya. Mau lagi umpama. Jadi karena begini, kalau dalam disiplin ilmu, Allah kalau melakukan sesuatu itu nggak boleh punya tujuan. Karena Allah layu alalu biil latin. Allah itu nggak boleh terdikte oleh satu alasan. Karena Allah itu ya faluma. Nah, yang lili yang tidak illatul hukmi dianggap karena aku dianggap sayyidullah. Ya kayak tadi. Tak mana ya? Banjir itu misalnya banyu kok gunung. Tujuannya banyu misalnya urip. Kenapa milih? Ya macam gue sing dek, macam banyu di citra. Boleh sing dek. Jadi kok gunung lancar ning Islam. Terus kue itu di pikiran, melintir waktu hati kono. Ini jenenge sayyidullah. Jadi banyu ra iso mbok salahno. Aku ngalur bentuk hati ora dene nanti tujuan. Tapi dadine ngono. Dong. Ya. Iku bedane sayyidullah mbek ilatul hukm. Pancen yo jelimet. Dadi wong alim yo ribet. Lah nek wong ra alim ora bedane kualitas lo lan supaya iki sayyidullah ta. Utawa pancen yo ora mikir. Royal supaya iku sampe. Ya sama. Mesti kula ngergani jenengan. Ada-ada rene sawangane kok tenanan, jadi tak kei ilmu sing tenan. Asline aku ya ora yakin ki paham ora ya. Iki kan ngergani yo. Sawangane rene tenanan go jalale ono sing go sawi. Sawangane ya masyaallah. Boleh innalillah. Innalillah musibah paham gitu maksudnya. Tapi insyaallah paham sih paham. Amin. Amin. Mau paling gak paham loh. Nah ono ismiyah iki jek mulakhazo. Nah itu Mulane darane Isa Al-Masih. Maknane Isa kayasihu iku mlaku-mlaku ning bumi. Lah Nabi Isa senengane tindakan. Mulane darane Al-Masih. Nah, ya tapi masalahnya Dajjal lah seneng mlaku-mlaku. Mulane Dajjal gelare ya masih Dajjal. Terus kemudian lho Isa mbek Dajjal kok gelare padha. Bocah ora paham. Ngene lho tak terang. Jadi Nabi Isa darane Mas itu sering mlaku-mlaku dakwah mulang.
Mulang tenan ora golek duit. Ora golek amplop mulang tenan, Mas. Mulane Isa al-Masih. Nah, Dajjal yo mlaku-mlaku tapi ape nyesatno wong. Tapi jenenge mlaku-mlaku tetep gelare yo masih. Menawi masih gitu. Lah itu berarti kan ijak ono wasfiyah. Ora takok. Gus Isa mbek Dajjal padha masih. Oh, masih mbakmu. Dong ya? Dong. Sisi pinter Mas. Sisi nak nyanyi aku. Malah serem gitu. Malah serem. Kalau itu lagi janjian ngaji tafsir apa? Jalan dan malah serem. Dong ya, jadi Sayyurah itu pokoknya tenang. Ojo sampai Allah ngendikan itu yu allalu bi'ilat. Mereka nak Allah yu allalu bi'ilat dan berarti Allah tujuan. Itu masalah. Mereka Allah kukun. Yes. Mengulang terus nak. Afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah. Terus terusan iki. Waliyardau lan supaya padha seneng sapa ngakeh hu ing apa Mas? Dalik maknane apa? Iha al-mazkur. Aja maknane yo iha napa maknane kudu apa? Bisikan ning bab iki iha maknane apa? Bisikan. Terus waliyak tarifulan supaya duwe kelakuan sapa ngakeh yak tasipun tegese duwe kelakuan sapa akeh main perkara gumbang utawa ngakeh tarifu nanti kelakuan sapa akeh minad dunubi sing pira-pira dosa. Jadi setan sampai manusia saling provokasi menciptakan satu zuhrufal qauli omongan sing dipulas. Terus dari pulasan itu wong seneng. Seneng mergo pulasan omongan itu nyudutno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sing masyhur ning cerita ngene Mas. Wong iku kangelan debat mek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan banget cerdas. Orang itu kesulitan mengalahkan Kanjeng Nabi karena Nabi juga ada sifat apa? Fatona. Akhirnya ana setan yang bebo dadi manusia provokasi, saya Muhammad takut ingin. Nah, terus akhirnya ada pertanyaan, sing nyudutno Kanjeng Nabi. Lha jenenge Zuhrufal. Oh, pertanyaan ini, Muhammad, nak ana wedhus mati sing mateni sapa? Karena Nabi itu yang lugur atau suudzon mek tiyang dan Nabi qalbun salim, atine selamat. Ya Allah sing mateni wedhus iku Allah. Lah aneh mata agama sing dipateni Allah langsung haram, sing lewat tangan-tangan jahil manusia halal. Mestinya sing dipateni Allah langsung orisinil. Ya itu jenis zuhrufal. Sayyidina Ali ora dikono. Ali. Sayyidina Ali masih sak pinter-pintere wong kan jenenge wong saleh kan mesti husnudzon. Kowe coba ngono Sayyidina Ali koyo kowe. Aku kan orang takok ada apa pertanyaan ini. Sayyidina Ali takok, "Li, tangan sikile mangkat sitok diangkat di sini kita kok yo angkat loro-loro nih gak iso ngono dalam dari iso miber mikrot jadi butuhnya kemantau kayak uang rasa seneng kiai lho Mas jadi sholat duha mari duwe akeh iya karo kan duha tapi kok tangan misalnya Tuhan tak kok jadi kiai iki penam lah bojomu kok. Ya nyoro nek diantem ngono ya nyoro. Lah nek ana ngene iku jenenge zuhrufal qauli. Dadi lah terus wong-wong sing ora seneng Kanjeng Nabi kan do puas. Ya jenenge waliyar daulu. Omongan seperti itu memuaskan mereka. Ngene nek kowe ngedu wong Islam, iku ya muasno mereka. Ngene cocok-cocok terus menang. Perkarane aja menyulut apa? Konflik. Aku gak tahu aja nggak cocok. Tapi saya ngomongi suatu fadilah. Kemudian ngomong ini al-mukarram, aku yang ini al-mukarram. Saya contoh bisa sebenarnya apa? Mukarram. Ya mukarram tenang. Ya kan oleh dipangan, apa? Yang jadi roh. Ya itu masyhur. Akhirnya Kanjeng Nabi ya tadi itu jadi mulai dhisik. Kan Nabi pernah debat terbuka itu 2 kali, yang faktor zuhrufal qauli. Kedua, ketika ana ayat innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah pasti masuk neraka. Terus wong kafir jeke golekno celah saka omongan iki. Ya tentu darane Quran omongan kafir. Akhirnya ono Zabaro, Ibnu Zabaro, aku sing iso maca Muhammad. Jadi ada apa ayat iku, Mas? Muhammad, kemarin kamu dapat wahyu katanya ada ayat innakum wa ta'buduna min dunillah hasab. Ya iso maca, ya bener macane. Ngene kan maca bener, kadang kafir iso maca. Lalu kalau semua yang disembah masuk neraka, berarti Isa yang mlebu neraka. Wong kafir ngerti nek Isa dilebokno neraka Kanjeng Nabi keberat.
keberatan. Idan anak Isa finnar. Kalau logika itu dipakai, Isa pun di neraka karena memang yubal termasuk sesuatu yang Disembah. sembahkan innakum wa ma ta'budun. Nabi itu pojok nang. Dan Nabi kan wong api, antara kowe cangkem elek, mayu li horil akhir. Bocah kan mayu kan akhir. Tapi Mas, ya sawilah oleh bela Kanjeng Nabi ngono tafsir sawi, tafsir munir. Wala ya alamun muslimun gak tau ngaji alfiyah. Wong ma kok nglebokno? Man ya tema kok nglebokno? Wong akeh. Iya kan terus repot. Nah akhirnya ben wong kafir ra kecangkeman sawa jawab innal ladina sabaqat lahum innal husna ulaika anha mubadun. Mereka yang punya kebaikan senajan toh nasibnya disembah tetap dijauhkan dari neraka. Isa itu kan orang baik. Meskipun nasibnya disembah, tapi itu tetap jauh dari neraka. Akhirnya Allah sing jawab ya. Dan saiki ono, kok kowe serang tok wahyu gak loro. Tapi tetap menang hak. Kowe ora usah kuwatir, tetap menang hak. Kemudian ada para pangeran, cuma ya serasa dulu dihabisi mereka itu. Maksudnya orang mesti mandi malah isin. Cuma kalau cerita Jawi nama ancamannya lah ya khulul jannah. Ya jadi itu dua peristiwa besar mas yang ada debat terbuka. Sing dikategorikno kabeh mufassirun darane iku zukhrufal qauli. Apa zukhrufal qauli. Jadi omongan sing dioleh. Lha ngene lho kowe ngaji ini kan apik golek ilmu. Ya nak darane golek ilmu, darane dari blojo. Jadi mereka tuh pinter. Batuha pidato ning panggung mungkin sing seneng iku ahli ilmu di atas yang tidak ahli. Tapi nek ora seneng pertingkaran ning sono sepuh. Ayo bener dikira. Ya ora bener ya wong sono sepuh ini dulu. Tapi misalnya kue anti ngono kan yo keliru, masa sih pidato ning bisa. Ya kaya ngono ya karek sing seneng utawa sing gedhe. Nah sing seneng ya darane adone ahli ilmi ning ngono. Utawa sing gedhe doa adone tontonan ning dhuwur. Misale. Ya terserah. Dadi nek tak omong arek gedhe. Ora aku ha, masa tersinggung biasa wae. Nah kira-kira zurfal qauli itu seperti itu. Lah itu mesti huru-huru. Ya, jadi pertama takut ya Muhammad, dosa nak mate, maitah mas. Ini sing mateni sapa? Kan Nabi kan mau ngape? Ya sing mateni Allah. Lah agamamu itu aneh, sing orisinil dipateni Allah malah mati. Lho cara Kanjeng Nabi koyo muni tangan dhewe ngono kan. Kan gak mungkin Nabi jawab ngono. Nabi la safahisan wala mutafa hisan. Nabi ora tau ngendikan elek. Mengenai mati oleh gue maki ini ben uang cangkem elek ke berarti. Lu kabeh sahabat Nabi nak Nabi dikono kan si maki ini sahabat. Iya dari Umar tak baca Nabi. Karena Nabi ra mungkin kan ngendikan ngono. Nabi asana nasi kokok. Kena sahabat itu ora trimo. Tajam. Aku demunik. Apa ini? Paham ya? Tapi itu kan provokasi ya. Itu zukhrufal qauli. Itu yang ditulis mufassir ada dua peristiwa. Satu peristiwa ini, ya satu peristiwa ini, dua peristiwa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam anantum laha walidun. Mau di masing zukhrufal qauli buru. Ya jadi peristiwanya waktu gua baca beberapa kitab sing banyak peristiwanya terus. Dan itu pasti membuat mereka puas. Waliyar dulu orang yang tidak mencintai Nabi kemudian melihat Nabi terpojok, itu kan mereka senang. Keplok. Itu kira-kira waliyar dulu waliyat tarifu wahum tarifun kelakuan itu akan berlanjut. Nah itu. Dan akhirnya Nabi dikandani pengiran. Is pokoknya is kamane terus pokoknya kulillah kumadzarum fi khawdihim belakun is fa'arif aman tawalla an fikrina subarno ngono wong ra waras subarno. Wis pokoknya apa itu jenis salam mutarokah. Makanya ada yang salah yang menafsiri apa itu mas salamun apa wa idza sami'allahu wa aradu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum salamun alaikum la nabtaghi ini sebetulnya maknanya ora kok ketika kita ngomong salam itu enggak salamul mutarakah apa salamul mutarokah jadi salam perpisahan tapi sebenarnya enggak ada kata salam barno maksudnya barno itu Nabi ngadepin wong goblok sing gak di logika. Tadi kan orang yang punya logika. Kalau punya logika kan, saya ini misalnya
Zaid nyembelih sapi secara tertib. Lu Zaid lah nyembelih sapi kan yo kersane Allah dan menjaga kesehatan kan artinya kalau darahnya dialirkan dari hewan itu kan menjaga. Berarti ini kersane Allah plus dengan aturannya Allah. Tapi kalau maitah di batang, maitah apa jadi batang kan matine kersane Allah. Tapi kalau dimakan tidak sesuai peraturannya Allah. Nyatane mari penyakit. Tapi nanti kan gak mungkin orang ngomong. Mereka orang dia kalau orang kafir itu dalam konteks itu kan gak perlu jelas. Mendingan sama Allah dikadani Allah. Assalamun alaikum. Jadi ini buku. Jadi sebenarnya salam apa? Mutarok. Paham ya? Lah nanti yang jawab adalah umatun Nabi. Maka Nabi didesain oleh Allah oleh fahisan wa mutafahisan. Jadi lengi-lengi. Jadi Nabi dalam banyak hal beda lah, memang didesain Allah seperti itu. Terus kedua, barokahnya Nabi tetap layinal janib, tetap thayyibal kalam, tetap husnal muasyarah. Wong sing tahu cangkem elek mek Nabi lama-lama Islam. Mergo kaya apa mereka akhlagu lahu alqola omongan elek mek Nabi, Nabi tetap ala nalahum alqola, Nabi tetap santun. Sehingga potensinya simpati. Tapi sahabat berhubung Nabi ya ben males. Kaya Umar gak ni adribunu kok. Umar masyhur kan orang sentak minat ke Nabi. Moro aku tak jawab. Masyhur lah cerita. So Umar ya tuntas. Macam tapi kira usah jadi Umar, gue Umar. Pasti mau cerita, tetap kita itu sing jelas itu ngono saiki wis ora ono perang wis wae sebener nak wae perang kok zaman waktu yo perang neh muni dadi panglima. Kisbuah. Ya jadi jelas ya, jadi yang ditulis barang fasir itu ada dua peristiwa ya kalau maitah innakum mamata itu namin dunillahi hasabu jahannam antum laha itu. Terus kali Nabi akhirnya jauh saja nih coro mereka sadar luwet fusha ma itu tidak pernah diwiri akhir. Lagi pula konteksnya kan patung yang dipahat, ayatnya kan jelas waku dua nasu al-hijarah bahwa neraka itu puluh-puluh-pane itu waktu berhala waktu berhala orang waktu lah nak kabeh waktu rak hajar aswad melok lah ya kabeh kan ono konteke waku dua nasu al-hijarah hijarah sing tukbah apa? Hijarah sing apa? Tukbah utawa hijarah ning kono maknane wisid dadi kharijana hatta tawaqqadal hijarah itu kan ada dua tafsir. Aku loro-loro ini ora ngaji yo. Kemungkinannya itu maknanya lho. Waku dua nasul hijarah kok hijarah sing tukbat apa? Batu sing di sebelah. Karena kita tidak mungkin memasukkan Ka'bah, memasukkan hajar aswad. Dan itu juga batu. Tafsir kedua, saking panasin rokok jahanam nganti asumsinya watuwe nganti kobong. Ya nek geni cili-cilian watu dilebokno kan malah genine mati. Urut-urut yang pawon, keboki waktu sing gede. Watune sing kobong apa gedine sing mati. Lha iku neraka lah tadi terno neraka. Watu dilebokno iku melok apa? Melok. Dong. Ngono peti. Kalau di alamat neraka ini. Istighfar nak wedi istighfar. Lah berarti nak konteke iku Mas berarti ma dari awal maksudnya apa, Mas? Kamu orang kafir Mekah dan berhala yang kamu sembah agama riwayatin tapi wong tujuannya mau mantau Kanjeng Nabi didiskusikan cara saiki disambarno sapa sing roh celahe ayat iki ayo bully Muhammad mesti bully mau idan anak Isa inna maka Isa mimma yu'bad Zakat masyhur Ibnu Zakat akhirnya terus turun ayat apa innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun wal yardahu wal yaktarifu lan supaya gawe-gawe sapa ngake yaktasiku sing gawe-gawe sapa ngake mak bertorahum kang utawi ulaika mutarifuna gawe-gawe innal binum fi saya aku mongko disiksa sapa ngake ali ing atas iman wa nazala lan tumurun lan tolak bismangsan golek sopo wong kafir Mekah minan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat Allah yang gawe sopo Nabi benaru antarane Nabi wa benaru antarane kafir Mekah gawe hakaman juru putus. Wong kafir kurang ajar tenan. Ngomong ini Kanjeng Muhammad, kita dengan kamu kan sering konflik. Mbok cari mediator, siapa yang memutuskan antara kita dan kamu? Siapa yang paling benar? Ayo cari mediator. Padahal nak cari mediator kan ketuanya Abu Jahal.
Mergo Abu Jahal gelare Abdul Hakam. Lan wong Islam ku mulane bolak balik. Nek Kanjeng Nabi ora usah ngendikan elek, tapi pengikute gak pokok cangkem elek. Nek nggo melawan kebatilan. Lah aku ke gerakan cangkem elek kan yang regani munik-munik ben duwe kegawean. Tak cangkem apik kan ora iso. Wong desaine Kudu iso. Mergo ana buktine ngene, Mas. Abu Jahal kan jeneng aslinya Abdul Hakam kan. Bapak dari semua kebijakan. Lah wong kafir kepengen Muhammad, ayo antara kita dan kamu kan sering konflik. Ayo cari penengah. Pikiran mereka ya Abdul Hakam. Ya Abdul Hakam jenenge orang. Lah iki misale sahabat terus nyuwun sewu ya gak ngendikan elek, tetep melok muni Abdul Hakam kan dianggap pengakuan Abu Jahal itu bapak dari kebijakan. Mungkin sahabat agak sing kok mudik-mudik maksudnya dalam hal ini ora. Abu Jahal. Akhirnya diceluk Abu Jahal. Abu Jahal. Ono bener. Tapi Abu Jahal tetep jenenge iku Abu Hakam. Sahabat mau muni Abu Hakam. Abu Hakam. Lah sahabat kerso kan terus koyo ikrar. Dong ya. Jadi ora kok. Lah tadi cara golek ning apa ning gone apa database iki ning gone komputer Quraisy. Ora ono jeneng Abu Jahal, sing ono Abu Hakam. Abu Hakam. Sama delok nek tarik-tarik. Ya Abul Hakam. Maksudnya saya mau Islam delok Abu Jahal. Jadi tetap ono perlawanan. Ono apa? Terus orang kafir mas dari Abu Jahal, Abu Sadanatul Beh. Apa? Sajana. Para perumat itu ngenut aja altum sikoya al-haji wa al-marud. Itu keren. Dina Abu Jahal liwat ya Abul Hakam tasqil bed. Wis keren gelar-gelar. Keren. Tapi dari Sidina Ali, ya man sodda ansabilillah, ya man badal. Di sini soal perang media gitu. Tapi di sini orang nganggo HP. Broadcast banget. Paham ya dong. Nah, ketika ukuran kebenaran itu dibikin, mana Mas Afia? Ketika ukuran kebenaran itu dibikin, ukuran kebenaran sentral adalah Ka'bah. Lalu kalau ukurannya Ka'bah berarti orang benar adalah sing rumah Ka'bah. Lah pas iku Rasulullah mek para sahabat ning Aqabah Mina. Orang nang temu di Aqabah iku pas diimbargo rak urip ning Aqabah Mina. Paham ya? Akhirnya orang kafir ge ukuran. Orang yang benar adalah yang melakukan sikoyatin Haji wa imarat al-masjidil Haram. ya nak wong sing bener ya sing rumah Ka'bah karuan penggaweane itikaf. Mane eling-eling nang wong ndambakno itikaf nemen-nemen kudu mikir. Pasti aku nang kritik mau cerita wae. Ono sanate. Nah, akhirnya Allah nurono aja altum sikoyatul haji wa imarat al-masjidil haram aman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah yastawuna inda Allah. Akhirnya Allah iku satu-satunya ayat sing sawangane pengurus Ka'bah ora keren. Mergo pengurus Ka'bah itu tahu digawe ukuran kebenaran. Lah Kanjeng Nabi pas iku mek para sahabat ora pengurus Ka'bah. Ono ben ketahu paham. Akhirnya Allah duka ya ora level iman mek pengurus Ka'bah ya dhuwur Iman. Nanti salah dina aman saprese algamu darajatan dong ya. Jadi bisa pertaruhkan ini besar Dengan media. ya, jadi zaman itu Ka'bah didesain sedemikian rupa supaya justifikasi kelompoknya itu zaman itu saya kira selama zaman itu umat masjid ya kayak itikaf coba terus gue alat gede mau itikaf tapi orang tahu itikaf malah kecangkeman zaman itu konteks itu bang zaman itu Konteks. dong aku situ wana jalan kumur nama tolabu semangsa yang golek sapa ngakian Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat salah dari Muhammad apa sing tumurun kul afa ghaira wa ana ta ing saliyane Allah abdahu golek sapa ingsun atul putih kese golek ingsun hakaman ing juru putus qadiyan ing juru putus beni antara ingsun ben aku menantangane sira kabeh tawa hale tawa alladzi anjalakan nurono sapa ladi ide kemaring sira kabeh alkitab lan Quran ing Quran atau Quran turun fasolan hale ingkang terperinci. Anan bayanan tegese ingkang den jelasno fi dalam kitabillah fal haqu barang hak menagati ini saking barang batil. Kenapa kamu cari mediator kebenaran? Toh kamu orang Islam adalah orang yang punya Allah, yang Allah itu menurunkan kitab yang di situ hak dan batil dijelaskan secara detail. Manane piye? Kowe nak wis duwe Quran berarti duwe hakam, apa? Duwe hakam, pemutus antara hak dan batil.
Tapi syaratnya macam Quran nanti mufassalan ngerti detail-detail Quran. Nah macam global ini ya apik bang maca Quran. Tapi ora pati hakaman, ora pati napa? Hakam. Mubayaran tegese ingkang dijelasno fi dalam Quran apa al-haq barang hak lan berarti sing barang hak. Waladina utawa ngake atena kamare ingsun nyala dina alta ing kitab etoro katek setoro kamtile ing salam sapi iku yak kamu ngerti sapa aladina andal sak Quran munazzalun tenturon kitab munzal. Akhirnya kita lho munazzalun berarti ditasdid sih. Kitab munzalun wa tasdid munazzal diturun apa kita sing pengiran sira diturun bil haqi lan hak. Fala takunan namo kojo nonton sira nabi tarinas tengah sampai sing mamang kabeh. Aisyah kina tekse sing mamang kabeh ing dalam Quran. Wal muradu te perkara kang sing bersano bidalika kelan mengkono dawuh iku at-takrir, iku gawe keputus napa takrir iku napa? Mboten iki radiane penting. Iku at-takrir maksa. Mriki kan at-takrir iku kufar iki radiane maksud. Kan enggak lazim at-takrir kok lil kufar. Biasanya beliau namun ditangkitun lil kufar, apa bentas-bentas wong kafir ini kan at-takrir lil kufar. Rada aneh. Jadi namanya ini sanad kula. Coba nak alim rasa anut saja sementara anut. Wal muradu te kang dikersakno bidalika kan dewe mengkono kabeh iku at-takrir, iku maksa ben ikrar lil kufar marang kafir. Wong kafir rada dipaksa kon ngakoni mesti ana wis Quran iku hakon hak. Mergo nak manane takrir menetapkan wong kafir kan jadi aneh. Ya mestinya orang ngomong. Taftis. Ya jadi taftis atau tangkit biasanya ngono. Ini rada aneh. Wa tamat lan wis sempurna kalimat rabbika kalimah pangeran sira bil ahkam kelawan turune pira-pira hukum. Lan kula suwune jenengan kabeh kudu seneng fikih. Quran itu menjadi sempurna karena menerangkan apa? Ahkam, menerangkan apa hukum. Orang kasih apa? Jadi kadang seneng Quran itu seneng kasih. Waqiah, merah, buang kena mati, itu kan dapat nolong mati bisa ngadu. Ah, betul. Quran itu dapat nolong mati. Jika anak niatnya nang boleh warisan terus. Hotel. Ya, jadi Quran itu sempurna. Di antaranya mergo Quran ngendikan hukum bil ahkami lan boro-boro hukum wal mawaidi lan boro-boro janji atau ancaman sikon apane benere memang sesuai kenyataan wa adlan dan apane keseimbangane. Kemenane adil itu sesuatu yang apa? Seimbang. Mengenai timbangan darani muadalah napa? Muadalah mergo seimbang. Mengenai bab pondok-pondok ini sudah muadalah, maknane lulusannya disamakan. Ya, berarti sikon wa adlah Quran itu sempurna secara kebenaran dan sempurna secara peribadah. Maksudnya misalnya ngendikan akhirat, ya bukan berarti ninggal dunia. Misalnya sayang cucu, ya berarti ninggal ibu. Sayang ibu, ya berarti ninggal cucu. Misalnya kalau pulau sayang murid, ya rasa ninggal anak. Sayang anak, rasa ninggal murid. Pokoknya kabeh kudu seimbang. Sito, maksudnya nak pidato yonto yang ngekei. Pokoknya murid bukan ngekei. Mencoba kok atau ya orang maksudnya ini didik bener-bener mau barangnya nyindir senengannya kok tersinggung la mubadila ora ono sing iso ganti ku mujud li kalimati maring berapa kalimat kok la mubadila ora ono sing iso ganti ku mujud li kalimati maring berapa kalimat Quran binasin lan mas tetep ono jamaah diurung sak iki kalau langsung la mubadila ora ono sing iso ganti ku mujud li kalimati maring berapa kalimat Quran binaksin kelam kurang au kulfin utawa sulaya wa wa kali utawi Allah iku asami utat sing dicanget imam marang perkara yuqalu kang diucapno koma al-alimu terdat sing kersa bimal kan perkara yufalu kang dimangkai wa itu di pada jamaah zuhur sebagian pada kudur kula mergi ini pada Rasulullah